Sugeng pepanggihan malih kalian Subadi Prawata. Ing kalodhangan menika badhe ngaturaken waosan buku basa Jawi Jagating Lelembut. Anggitanipun Subagyo kanthi irah-irahan pesugihan susu kencana. Ing Jawa Tengah iring lor ana pedagang beras kang dadi kembang lambe warga ing kampung kono. Pedagang beras jenenge Pak Rasno, jeneng singlon. Pakaryane sadurunge dadi pedagang beras, dheweke dadi tukang kayu, gawe meja, kursi, lemari, dipan lan liya-liyane. Dene kayu bahane golek ing desa-desa sakiwa tengene kampung kono. Wektu iku ing kampung kono durung ana tukang kayu liyane mung Pak Rasno. Nanging suwe-suwe ana tukang kayu anyar, malah ora mung siji nanging telu. Tukang kayu anyar iku nyaingi Pak Rasno. Anane tukang kayu anyar iku ndadekake asile Pak Rasno mudhun, malah ora cukup kanggo kebutuhan saben dinane. Mula banjur leren anggone dadi tukang kayu lan pakaryane dadi bakul beras. Kang ngejak dadi bakul beras iku kancane, yaiku Pak Misno, tanggane. Wis setahun anggone dadi bakul beras, nanging asile uga durung cukup kanggo kebutuhan saben dinane. Jalaran Pak Rasno isih ngragati sekolah anake loro kabeh, isih sekolah ing SMA swasta. Ing sawijining bengi Pak Rasno dolan ing omahe Misno. Pak Rasno takon carane golek dhuwit marang Pak Misno. Kepiye carane golek dhuwit supaya bisa sugih kaya panjenengan, Pak? Jawabe Pak Misno. Ya kudu nyambut gawe kang tuwekel. Pak Rasno nerusake pitakone. Pak, aku ki wis nyambut gawe tuwekel, nanging kok ora sugih. Wangsulane Pak Misno. Yen arep kaya aku, ya kudu golek pesugihan. Pak Misno banjur njelasake anggone golek pesugihan. Pak Misno banjur cerita anggone golek pesugihan. Anggone golek pesugihan ing Jawa Tengah iring lor. Dene dalane anggone golek pesugihan iku liwat dukun. Jenenge Kyai Supadahono. Pak Misno banjur kandha marang Pak Rasno. Yen panjenengan arep golek pesugihan kaya aku, besok malam minggu panjenengan dak terake ing omahe Kyai Supadahono. Bareng wis mikir rada suwe, Pak Rasno banjur mangsuli. Oh, siap, Pak. Gandeng wis cukup anggone padha ngobrol, Pak Rasno banjur pamit mulih. Bareng tekan ngomah, Pak Rasno banjur mikir bab anggone arep golek pesugihan.
Malam Minggu Pak Rasno mangkat ing omahe Pak Misno. Wektu tekan omahe Pak Misno, pancen Pak Misno wis siap. Wong loro banjur mangkat menyang omahe Kyai Sapudahono kanthi numpak motor kurang luwih sak jam. Wong loro wis tekan omahe Kyai Sapudahono kang ana ing erenging pegunungan. Pak Misno banjur uluk salam. Assalamualaikum. Saka njeron omah ana jawaban. Waalaikumsalam. Mlebet kemawon. Pak Misno lan Pak Rasno banjur mlebu lan lungguh ing ruang tamu. Kang ana ing ruang tamu ana priyayi telu, yaiku Kyai Sapudahono, Pak Rasno lan Pak Misno. Pak Misno banjur matur, Kyai, sowan kula ingkang baken ndumugekaken sederek kula Pak Rasno kepingin nyuwun pesugihan. Kyai Sapudahono banjur ndangu marang Pak Rasno. Pak, pesugihan menapa ingkang panjenengan kesakaken babi ngepet, kandang bubrah, tuyul menapa buta ijo? Jawabe Pak Rasno. Ingkang boten mawi tumbal, Kyai. Kyai Sapudahono banjur njelasake. Meh kabeh pesugihan iku mesti nganggo tumbal. Mung ana siji kang ora nganggo tumbal, yaiku pesugihan susu kencana. Pak Rasno banjur matur, nggih, pesugihan susu kencana kemawon, Kyai. Bareng wis ngerti sing dikarepake Pak Rasno, Kyai Sapudahono banjur nerusake anggone njelasake. Pak Rasno, besok malam Jumat Kliwon kula aturi tindak mriki ritual. Jawabe Pak Rasno. Oh, siap Kyai. Wong loro bareng wis cukup anggone pangandikan banjur pamit mulih ing omahe dhewe-dhewe. Banjur nyambut gawe kaya adat sabene. Malam Jumat Kliwon Pak Rasno mangkat menyang omahe Kyai Sapudahono. Bareng wis tekan Pak Rasno ngaso sedhela. Banjur diajak ritual dening Kyai Sapudahono ing pante Laut Jawa utawa pesisir lor. Tekan pesisir Kyai Sapudahono banjur nggelar mori kanggo lungguh wong loro. Kyai Sapudahono kandha marang Pak Rasno. Tak tunggu neng kene, Pak. Panjenengan adus ing segara. Kabeh sandangan dilepas nganti kowe ditemoni kang tunggu segara iku. Banjur Pak Rasno nguculi kabeh sandangane. Wuda mlejet njegur ing segara. Kyai Sapudahono nglenggak ngucapake mantra ngundang Dewi Lanjar kang nguasani segara iku. Wis 2 jam anggone Pak Rasno kungkum nanging durung ana wisik apa-apa. Pak Rasno nganti adem mbegigilen. Dumadakan ana cahya sumorot saka lor lan katon kereta kencana mlaku ing dhuwur banyu segara nyedhaki Pak Rasno. Bareng wis tekan ngarepe Pak Rasno kang numpak kereta iku jebule
Nyi Lanjar. Banjur Nyi Lanjar ngendika, "Hei, Pak Rasna, apa kang sira karepake sira ngundang ingsun iku?" Wangsulane Pak Rasna, "Pesugihan, Nyi." Bareng wis krungu tujuane Pak Rasna, Nyi Lanjar banjur njelasake, "Sira sun paringi pesugihan susu kencana gaweya kamar ing pojok omahmu. Saben malem Jumat Kliwon sesasi sepisan sira turuwa ing kamar iku. Mengko susu kencana bakal ngancani sira." Wangsulane Pak Rasna, "Siap, Nyi." Susu kencana iku wanita anak buah Nyi Lanjar kang ngemori turu wong kang golek pesugihan. Diarani susu kencana jalaran susune utawa payudarane nyengkir gading sumorot kaya dene kencana. Sapa wonge kang weruh mesti kepencut. Bareng wis kandha mangkono, Nyi Lanjar lan kretane ilang lap. Pak Rasna banjur mentas anggone kungkum, banjur nganggo sandangan enggal nemoni Kyai Sapudahana. Wong loro enggal-enggal mulih ing omahe Kyai Sapudahana. Ing omahe Kyai Sapudahana, Pak Rasna diweni keterangan werna-werna. Jam 09.00 waktu Indonesia Kulon, Pak Rasna pamit mulih lan nyaosi uang jasa marang Kyai Sapudahana cacahe 800.000. Bareng tekan ngomah, dheweke enggal-enggal gawe kamar kang diperintahake Nyi Lanjar. Seminggu anggone gawe kamar. Bareng kamare wis dadi, malem Jumat Kliwon, Pak Rasna wiwit turu ing kamar kang entas dibangun utawa digawe. Nganti jam 24.00 utawa jam 12 bengi durung ana sing nemoni. Udakara jam 1 bengi ana cahya kang madangi kamar iku lan krungu suarane wanita. "Ing wengi iki ingsun arep ngancani turu sira. Apa wae kena kok tindakake, nanging aja pisan-pisan nyenggol susu utawa payudaraku. Lamun sira nganti nyenggol, sira bakal cilaka." Bareng swara iku wis meneng, katon wanodya ayu turon ing sisihe Pak Rasna. Susu utawa payudarane kuning nyengkir gading. Wanita mau kandha, "Ayo Pak Rasna, sandangane cepet uculana." Weruh wanita ayu birahine Pak Rasna muncul, nanging dheweke kelingan yen ora oleh nyenggol payudarane susu kencana. Mula dheweke ngati-ati banget. Sandangane susu kencana lepas siji-siji. Wong loro wuda mlejet. Pak Rasna lan susu kencana padha saresmi. Iku pancen aneh manungsa saresmi karo lelembut. Udakara jam 3 esuk, susu kencana ninggalake Pak Rasna, nanging sadurunge ngambung pipine Pak Rasna. Jam 6 esuk, Pak Rasna tangi. Dheweke kaget. Astaga, ana dhuwit atusan ewu sumebar
ing kasur lan ana emas awujud ali-ali utawa cincin, kalung, gelang sumebar ing jugan utawa lantai kamar iku. Duwite wae diitung ana 70 yuta. Anggone dagang beras saya suwe saya maju. 3 taun sawise golek pesugihan, Pak Rasno dadi wong sugih blegedu. Dheweke dadi bos, karyawane ana 10. Garwane Yati sing ngurusi tokone lan ngawasi karyawane. Pak Rasno duwe omah 3 lan uga duwe villa. Uga bisa nukoni sawah lan pekarangan. 3 sasi sepisan Pak Rasno mesti sowan daleme Kiai Sapudahono, caos arta utawa dedaharan. Kejaba iku uga ngaturake pamatur nuwun jalaran Kiai Sapudahono kang paring dalan dheweke bisa sugih. Bareng wis 15 taun anggone golek pesugihan, Pak Rasno lali welinge Nyi Susu Kencana. Malem Jemuah Kliwon Pak Rasno turu ing kamar biasane. Jam 1 bengi Nyi Susu Kencana mlebu kamare Pak Rasno. Ora let suwe Pak Rasno lan Nyi Susu Kencana padha andon katresnan. 2 menit Pak Rasno njerit. Aduh, matek aku. Kamare huyat kaya ana lindu. Nyi Susu Kencana ilang. Pak Rasno tulung-tulung, awake panas kaya dibakar. Bojone Yati enggal-enggal nulungi. Tangga tanggane padha teka nulungi Pak Rasno. Sambate Pak Rasno awake panas, sirahe kaya ditutuki wesi. Esuke digawa ing rumah sakit. Opname 10 dina ora mari, banjur digawa mulih. Nganti 2 taun Pak Rasno lelalanen. Seminggu sadurunge Pak Rasno sedo utawa ninggal dunia, dheweke ngimpi digeret Nyi Lanjar. "He, Pak Rasno, kowe kudu dadi anak buahku." Kacilakan kang dialami Pak Rasno iku jalaran dheweke nglanggar welinge Nyi Susu Kencana, yaiku nyenggol payudarane Nyi Susu Kencana. Nanging rikala andon katresnan, Pak Rasno bola-bali ora mung nyenggol, malah ngemek utawa nyekel payudarane Nyi Susu Kencana. Mula banjur lara malah tumekane pati. Miturut penulis, kabeh pesugihan iku ora ana kang tanpa tumbal. Kandhane Kiai Sapudahono, pesugihan Susu Kencana ora nganggo tumbal, nanging kasunyatan malah Pak Rasno dhewe kang dadi tumbal. Karipta dening Subagyo. Cariyos menika kapetik saking kalawarti basa Jawa Jaka Lodang nomor 3 doso gangsal tanggal 3 doso setunggal Januari 2026 ing Ngayogyakarta. Matur nuwun awit kawigatosanipun saged pepanggihan malih wonten ing cariyos-cariyos sanesipun. Matur nuwun. Nuwun.